di Baghdad iku ana ulama besar jenenge Imam Ahmad bin Hambal. Siji dina Imam Ahmad bin Hambal iku kepengin mara Basra. Padahal Baghdad karo Basra iku adoh. Tur ning Basra ya gak ana dulur, ya ora ana kanca, ya ora ana kenalan. Akhire Imam Ahmad nuruti kepingine ati, yaiku lunga ning Basra. Bareng dhek wis musafir kedalon. Akhire golek penginapan. Jaman iku urung ana hotel, urung ana penginapan kaya saiki ngono. Ya urung ana gerdu, anane masjid. Akhire Imam Ahmad iki golek nggon turu iku rupane masjid, istirahat ning masjid. Bareng istirahat ning masjid, wayahe dalu. Masjid ape ditutup karo mrebot. Akhire Imam Ahmad diundang ya Syekh. Undangan Syekh iku duwe arti telu. Siji, sebab wong tuwa mulane diundang Syekh. Nomor loro, sebab ilmunya banyak akhirnya diundang Syekh. Nomor telu, sebab orang kaya akhirnya diundang Syekh. Bareng nang masjid dikon metu. Ya Syekh, medal jenengan. Masjid ape tak tutup. Ya Allah nak aku ape istirahat mboten. Tetep tak tutup masjid. Gak ngerti nasib wong tuwa iki ulama besar, ulama agung, gak ngerti merbote. Pokoke jenengan medal. Cara kene ya sebab wis akeh kotak amal ilang. Wis akeh elektro masjid ilang. Pokoke medal. Akhire ya metu. Syekh Ahmad metu. Bareng Syekh Ahmad metu karepe ya pene turu ning jaba lah. Nak bali ning jero ya ning jabane gak apa-apa. Akhire Syekh Ahmad turu ning jaba diamuk meneh. Ya Syekh, pagere ape tak tutup. Sampeyan medal mawon. Akhire Syekh Ahmad iki ya tetep metu dikon metu. Kok upama dhek ngerti nek iku ulama besar ya mesti merbote gawane. Akhire tas digowo. Pokoke sing dadi peralatane lunga musafir digowo. Akhire bareng metu saka masjid ternyata ning ngarepe masjid iku ana bakul roti. Bareng ana bakul roti nyawang sakake wong iki wis tuwa. Ape turu masjid diamuk karo mrebot. Ape turu ning gone jabane ya diamuk mrebot. Akhire ditakoki, "Syekh, sampeyan badhe tilem teng pundi?" Duka nak turu ning jero masjid ora oleh. Turu ning jaba ya ora oleh. Ya wis ngeten mawon, Pak. Kula tak nutupno adol roti iki. Menak wis roti iki entek mangke sampeyan nginep tenggen kula mawon. Akhire ditunggoni wae bakul roti iki karo Imam Ahmad ditunggoni wae. Bareng ditunggoni entek rotine dijak muleh ternyata bakul roti iki sugih mblegedor. Omahe tingkat. Mewah omahe. Perlengkapane lek serba ada kabeh. Bareng wis dalu Syekh dikai menika kamar mandi, menika kamar salat, menika kamar kangge istirahat. Matur nuwun nak, mbok paringi nggon. Bareng wis dina, rong dina, telung dina.
Syekh Ahmad pamitan. Nak, aku ape bali. Aku nyawang awakmu kok gumun. Awit mau kok lambemu obah-obah terus terus mulai ketemu pertama. Sampai saiki kowe maca apa, Nak? Kula maca istighfar, Mbah. Wis pirang taun, Nak? Wis pirang dina, Nak? Mboten cukup sedina rong dina, Syekh. Kula sampun maos suwene 30 taun. Oh, ajib, ajib. Gumun Syekh Ahmad. Hasile apa, Nak? Alhamdulillah kula sak keluarga diparingi sehat. Anak-anak kula sukses sedaya pendidikane S1, S2, tamatan pondok kabeh. Dipun paringi harta melimpah griya ingkang sae. Dipun paringi penggawean kula berjalan lancar. Tapi wonten setunggal ya, Syekh. Apa, Nak? Kula niku remen kalian ulama besar. Nanging ngantos sakmangke kula mboten ngantos kepanggih menawi panjenengan saged nemokake jenengan duduhake kula. Lah sapa nak sing mbok karepno? Inggih menika naminipun Syekh Ahmad bin Hambal. Langsung nangis. Nak, aku iku asline ning wong Baghdad, Nak. Atiku kepengin mara Basra. Jebule mbok arep-arep kowe. Ya aku iki sing jenenge Imam Ahmad bin Hambal sing mbok lamun 30 taun suwene. Suwenenge ra karo-karuan akhire Imam Ahmad gak oleh mulih dirumati ning kono. Mula awak dhewe iki nek duwe karep, duwe cita-cita, duwe kekarepan ben karepe iki hasil, lakukanlah memperbanyak istighfar. Ben diparingi hasil hajate, diselametake, diparingi sukses. Semoga bermanfaat.